siang, salam rahayu. Saya Suroso, Ketua Dewan Kesenian Kabupaten Malang. Di saat ini kita sedang mengadakan Gebiak Topeng dari 10 grup yang ada di Kabupaten Malang. Ini merupakan usulan-usulan kami dari Dewan Kesenian kepada pihak pemerintah daerah yang mana Dinas Pariwisata dan Kebudayaan ini sangat senang sekali atau menggugah sekali untuk kesenian tradisi yang ada di Kabupaten Malang. Ayo to Yai siro wis tak boyong bali marang Jenggolo Manik Yai. Apuranen pun Kakang Ayu Kakang Mas kadung keduwung kejeron aku ngrasake lara mula iki dina aku wegah bali marang Jenggolo Manik Yai. Para kaki manuta nyuwun apa wae sira bakal tak udaneni Kakang Mas. Aku gelem sira boyong bali marang Jenggolo Manik kalamun ta wis mbok wujudi apa kang dadi beban aku. Waton ora nyuwun mudune lintang lan rembulan bakal tak wujudi Yai. Iya aku nyuwun baliku nganggo diringi wujuding gamelan Mukananta saka ingkah Hywangan Salindra Bawana. Pangiritku wujuding Wanara Seta kang bisa tata janma kang minangka dadi cucuking lampah sasrane nganggo wujuding pitik walik sanggar trima tukung lan wujuding kebon danu pancal panggung uga kairing dewa bagus Kakang Mas. Iya Yai, yen kaya mangkono ranting sawetara bakal tak wujudi apa kang dadi penjalukmu Yai.
ajar lumawa katon simon tulupang temuruna nitira gajah sewu nyangking jamati sasra tira oh babu bandaku ya donyaku ya malamarku de patih Ranggasara kula wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun lan kabeh para punggawa saking negara Krancang Kencana kula wonten dawuh mulane sira kabeh adoh ndak awe cerak sing tak raketake apa wis mangerteni mung dadi wikatine ndak timbali waduh sinuwun saya melepat yageng pangaksami testunipun ingkang abdi dereng dumunung menapa ing dados wigatosipun panjenengan timbali sak mriku sinuwun ngene keprungu tambang rawat-rawat jare mbok bakul sinandi warta kang binandunge Karna kalamun to iki dina Sekar Taji ora mapan oning Jenggala Manik malah kapara singitan ana sajroning alas malah kepara ora gelem diboyong bali marang negara Jenggala Manik lah iki minangka dadi selane anggonku bakal bisa duweni garwa kelawan Dewi Sekar Taji mulai iki dina ayo para punggawaku derekno sak lakuku goleki ana sajroning alas bakal ndak boyong marang negara Krancang Kencana Sekar Taji ana wis saken dawuh sinuwun dal Pijiombo, Wonosari, Gunung Kawi. Di Pijiombo ada sebuah tradisi
yaitu setiap bulan Ada Solo teman-teman pegawai juga bergabung sekalian dari itu topeng-topeng itu harus Maju dijamasi Tonggo, silakan. di Sebelum sebuah baca. sumber namanya sumber Panguripan. Nah sampai sekarang setelah dijamasi langsung ditarikan oleh orang-orang tradisi di situ. Gabung untuk jam gambarnya. Apabila tidak dijamasi itu dampaknya luar biasa. Pagebluk, tidak panen, penyakit macam-macam. Nah suatu ketika karena alpa desa itu tidak selamatan. Nah lurah sebelahnya tetangganya itu yang kesurupan akhirnya marah-marah terhadap masyarakat Pijiombo. Kenapa sampai melumpahkan adat? Akhirnya mendadak mereka mengadakan selamatan Baik, terima kasih. jamasan topeng. Terima kasih. Ini masih sakral. Teman-teman yang topeng Satu-satunya topeng yang masih sakral di Pijiombo. Wonosari. Gelaring Kahiwangan Cokro Kembang Desa Bathara Kamajaya Nabi-rawipun Pandas bangun kalah Kanjeng Ramanipun Sang Bathara Putra Mangkono Legawa tyasira katon emuta pimungkasira Pemawi Ginamastu Namasidam Skaring Bawana Langgi. Duh Rama Pukulun Bathara Ismaya sarawuh paduka. Kula ingkang putra pun Kamajaya ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Kanjeng Rama Pukulun. Duh la iya. Kamajaya yen tak tampa ya Le. Tumuli pengestune wong tuwa ditampani Kamajaya Gurawalan pamundi kula Rama Pukulun kula aturi kecakaken rawipun Rama Pukulun ing Kahiwangan Cokro Kembang iya wis ora kurang prayoga nuwun sewu Rama Pukulun wonten pigatos ingkang pundi dening paduka rawuh ing Kahiwangan Cokro Kembang ing kanggan samangke ngene ya Kamajaya nggonku munggah marang Kahiwangan Cokro Kembang iki ngeterno kelawan bendaraku ya nderekke bendaraku Panjasmara Bangun ingkang bakal nyuwun senjata pitulungan dene apa kang dadi karepe ben matur dhewe
Nggih ngeslaken dawuh. Mangkota titah ulun nggih asmara bangun. Apa kang dadi wigati ning nggon musuhan marang Kahiwangan Cakra Kembang? Duh, pukulun sepindah kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk dumateng Paduka. Iya wis tak tampa asmara bangun. Kaping kalih sowan kula badhe nyuwun senjata pitulungan mituhoni menapa dados pamotahing garwa kula ingkang boten kersa kundur ing negari Jenggala Manik. Purun kundur menawi sampun dipun wujudi menung dados bebananipun salah setunggalipun inggih kepareng Paduka Sang Bathara Kamajaya tumut angestreni wangsulipun Yayi Sekartaji saking tengahing wana mapan jroning negari Jenggala Manik dinten samangke bukulun. Oh iya yen kaya mangkono asmara bangun gandeng sowan kita bebarengan kelawan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Ismaya bakal tak udane mulai iki dina ulun kang bakal andherekake jengkare Sekartaji marang Jenggala Manik. Ayo bebarengan ya. Sekartaji lah. Wah, tak kira nek bojomu mau tinggal kene ora mau gawa balik. Ayo Prabu Krana Sewandana rada mundur, rada mundur. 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 Wah, wong kate maju kok malah dikon mundur, wah keparat sira iki. Ayo Prabu Sewandana. Iki garwane. Yen siramu bakal nyidra kelawan garwaku Sekartaji ayo adep ana Panjasmara bangun
kena mok boyong marang negaramu yen terus gembletak batang Asmara Bang. Loh, ngemping lorong genjah pati ngidam trebelo siramu. Kena tak sabuk siti banturas jumur ki mandamu cetakon dosa nyotampanon. Ngaku kalah Sang Panji. Iya, yen wis ngaku kalah ayo. Ayo sira bangga ayo. Ora, aku ora bakal bangga. Yo. Pancen aku kudu nrimo yen Sekar Taji minangka dadi jodoh di Panjasmara Bangun ayo. Tak derekno nggon bakal mboyong lawan garamu bali nyang Jengkol Manik. Ayo yen kaya mangkono. Bebanane pun komplit. Wanara Seta sampun wonten. Pitik walik sanggar delima tukung nggih sampun wonten. Kebun tanu pancal panggung nggih sampun derek. Ayo bablas mlaku rono.